kil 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 petak ngadep ngalor mangan kikil sing enak noleh Kang Jamil dijak mangan buta cakil. Hop tuku buah nek buah gedang senengane adikku sing prawan areke ayu senengane kaosan ka adik kaya gembol kucing anak. Bandrek suayu wae. Aku seorang seniman tiap hari tak berhenti makan badanku sehat seperti Superman senang aku tuku sego buntelan aku ingin jadi Superman terbang tinggi di atas awan kian kemari terus begadang cari cewek yang masih perawan dapat pacar gak punya uang pikiranku sing jaluk sasaran terbang tinggi nyorot nang laran cari omplong didol kilonan gue andok wong loro mangan bakwan barek soto mari soto imbuhe bakso mari mangan bakso mangan bae prautu aku dhewe mongso heran urip ana jaman kemajuan kadang-kadang sampai digawe nyanyian macem-macem anane keanehan sebagian muda-mudi biyen pacaran tolek gon sing sepi kendel-kendel arek saiki no padang-padang wani jemok pipi aku seneng kepet-kepetan kepethu arek wedok tak anggap rawan terus tak ejak nang sepi-sepian rasaku arek wedok cagake Kang Paiman namung semanten sairan kula sairan boten para kadasya lali-lali dolor wong sing ali arane wong sepetun iki lho wis jalukane bos cek aneh-aneh rasane. Ya panjenengan sembarang golek sego pecel tok ya akhire ya apa ya. Ya dikae rawon ya dikae pecel mbok. Masa aku sing kari ki enak ta enggak iki jan. Ya kari mlebune ae ya, mlebune rada tiris ngono ya terus rasane iki. Nek kathik macet. Lah, wis dijaluk maneh montor iki. Lho. Lho, War. Ya apa kon iku? Apa? Wis bener ae. Lah mosok pancet sing dhisik sing ngono. Saiki lek gak diobah ngono ya kaum pendengar iki lho. Ya wis ngerti. Tapi kon duwe perasaan. Apa sih? Lho ana tangga lara kon lauk-lauk iki lho. Pikiranmu iku kon dek endi? Kon titip nang pitik ya. Tangga lara sebelah endi? Lho ya apa lah yu minten iki. Lara apa? Awake lak lara gabaken panas. Oh lara panas. Iya. Nah, lara panas tak kei dulinan lak tambah waras ah. Dulinan apa? Ya iki, Bang.
Ya gending-gending Mas. Lho, iya. Oh, paling peno gak kira iso coba. Lah kon seneng bareng oleh kono ya apa lho wong loro mbok ya masih gak bantu-bantu apa-apa iki ya bantu pikiran. Nah, ya engko asile nyuwara iki tak bantokno cek gawe ngobati ngono lho karepku. Nah, Kok itu gak iso-iso ae kan niku. gak iso-iso ya apa wong iki lak teko akal. Kantongku suwal. Lho. Wong iku gak sualan. Oh, teko akal. Teko akal wong iki. Iya. Panjenengan kan tak pikir ya ono benere tapi ya ono klirune. Tekon ndi meno iku? Gak ngono. Sapa? Peno iku mah tekon ndi? Omonganmu kaya wong tandes deles kan. Mlaku bojone Cak Padi ngono kan. Mlaku tok gak leren. Ya peno iku. Kena iku gak mampir ingsun iki lho, lara kabeh. Mesine ya. Cak Padi. Awakmu iku nyeluk cak barek aku iki, War. Temen. Ya apa sih? Bapakku lak dulure bapakmu ta. Iya. Kadek misanan, mestinya tuwek aku. Tapi nek dipandang wong iki lak tuwek aku ketoke. ya mergo untune entek kok apa ya. Wah, wong ya didelok pernahe ta. Nek jarane wong Jawa durus. Iki timur iki. Waduh, Mas ya kan iku pernah tuwa tapi aku mosok tahu pencilaan ta mek kono. Lak gak tahu. Makane aja sampe pedet seduluran iki. Perkara bapakku wis gak ono ya. Iya. Iku manjane wis. Gak Aku mosok mikiri sing gak ono. iya wis ngerti aku. Mikir untume kok siung. Wong kari si takon siung-siung kan niku. Biasa yang mesti wewer-wewer arek wedok ngalor ngidul. Kok Kon iku hancur-hancur lho. aku kata nduk prapatan ngenane arek rokan ijo sapa iki? Nah, lah kon niku ketokmu. Arek cilik kuning? Ya sapa wong sing tak sing ambek aku iki? Iya. Ya apa lho? Lah takon sampurna iku apa? Sapa iki? Wong anak cak sampurna tak sabrangno ngono. Lah apa arek samono gedene? Arek gedhe ling perawan lho. Gede kritingan. Nah, arek aku ro iku. Ah masuk sir-sir aku ah. Apamu? Wong jang-jang aku. Arek sing gunung sih iku. Ngawur ae, dulu pas nyusul ngono. Cis katang kunci sepak. Halo. Ya apa? Wis pimpinan. Berilah Baik. didikan. Kok dinanti di sini sih saya? Iki ngomong apa sih? Kamu lah sir-siramu lak ngomong apa? Ya bener ngono jelasno majasi ku apa ngono kaya kon iki ngomong Ya sak iya, mbok golek lugune. nggon sing strategis. Ya apa nggon Kono prapatan lho. nggon Semayan. Ono strategis nduk Tanjung Alor nggone lalar-lalaran. Iku ambek gomplong 1 kilo 250. Ditenono nah sandalku dirubung laler. Golek nggon sir-siran iku aja nduk kene. Oleh ngomong ngene aku wonco kebadut. Kenalaken Dik, kula Kenal. cacakne niki, cacakne Munawar. Oh nggih. Nggih misanan. Kula Tini. Oh nggih. Pinten wulan sampean dikenal nih? Meripatmu kok Lho. ndelikan kan Lho. lho. Wong takon kok gak oleh sih. Mbok wis setengah merem. Pinten wulan niki kenalan kali Munawar? Kirangan iki mboten batas sih kok kenalan. Tahun numbasaken napa mawon? Niki. Nggih. Alas sandal japit. Sandal jepit. Nggih. Ya ngur malah aku Dik tak tukono bengkiak. Kok sir-siran jalan sandal jepit, Dik, Dik. Omahe tak bangun ngarep kon wis tak ganti Ganti apa? triplek saiki tak ganti plastik. Iku tambah nemen cek kekodoan kaya kaca ngono ta. Sing sabar mawon ngomong Iya, dulur iya. kula niki. Arek niki pancene ceguk, minta. Tenan. Ceguk wong tangane moroan lho, tangane moroan mawon. Iya. Mara teng pundi? Lah teng niku tenggane kanca-kanca ping pinten man moro tangane. Tangane dong sing mara. Ngelompok jane 5.000 tange dari nyaur. Oh iso lah kan yo sini-sini Tapi sampean asal niki nggon Mas nemu masak kebo. temenan, Dik. Engko sangakno Sing rebut arek niki arek pundi mawon. Lho, lho, lho. Pun saged kenekaken. temenan. Wong sing winginane enten gong dubur-ubur mbon kenek arek niki. Kena apa niku? Lah nyolong balung. Wong rumah samu kere aku iki. Pak menengo tak omongane bakal bojomu iku lho, cek gak kaget. Pun kaget. Temenan. Orang iki wis Boten lan apa sih? sak mboten enak atine muring-muring elek. Temen. Sembarang disaut. Sampeyan Nyapa? kula kandhane enten pacul saut pacul. Nggih. Linggih saut linggih. Mosok Lho, sih. Lho, mburine omah memean iki. Entek enten lek 5 mana. Iya, Cak. Eh? Iya ta. Ojo direken ngomong kita lho iku terang-terangan ae. Ngisir kon sakjane ngono. Kok lha apa sih? War-war kok. Hah? Sok ngono ta. Aku iki lha apa sih wong bojone Lah aku kok kancane. ndelok kedadian lho. Temenan lho aku durung mendalem temenan lho. Nek Enggak. pancen kon sir sakarepmu wis, aku tak ngalah gak apa-apa. Enggak, Dik sayang. Sayang adikku. Aku iki gak ngono-ngonoan wis. Oh, waduh. Ayo ngini-nginian ae. Tahu ditumpakno sepur, Dik.
Men tahu. Mun tau. Mboten. Lho kan iku ya tak tandhi. Kapan? Tak pikir wong papat. Ngono iku. Jan lencer tawar kon niku. Wis nang taman remaja. Kapan sih wong dudono gambare tok ngono? Ha iya gambare. Ngawur ae. Wong ojo ngono, wong jangi sisiran sing mesran. Mesran. Padane uli mau. Ya sing mesra ngono lho. Mesra. Ya mesra. Nggih. Takono no, nek nonton film iku gak remeh-remeh. Film napa maneh? Lulu. Paling ning tenggene Simo. Loamu ya napa gedhok iki. Alah kon iki dijak ping 11 kon. Tapi masih ngoten mboten napa kok hiburan mriku critane nggih api-api. Temenan. Nggih. Kapan-kapan dolen teng griya, Dik. Wong kula nggih enten kutha, saking niki lak tepak teng desa niki enten perlune. Cak apa, Cak? Perlune mulai nang desa lek dodol karangane. Ngono ta. Wis, waran paman aku mbok kapan rono ya? Iya. Wis. Dik, nggih anu mun sugeng tindak nggih. Tapi nek gaweku aja lali lho. Ya kapan sih? Nek gak salah ya tahun 3000 bae. Sampeyan ku sing mesti ta, Cak, ning ngomong iku. Wong wis Kapan ngono dirembuk gaene? ngono lho, wong wis dirembuk ambek wong tuwa-tuwa ngono. Wis gampang nang diresmekno ya. Iya. Diresmekno. Wis nang mulya lang. Iku mang disugeng tindak awak dhewe jange mandi. Mbah iki. Kok disugeng tindakno lho. Lah bae tang pundi-pundi sampean macet tang mriki Gak jan. ngono setengah nondong kan niku. Lho gak ngono aku tenek perlune aku gak iso metu suwe-suwe ya. Iya iyalah. Ya? Iya. Ayo, Cak. Ngono. Kalau ana setum. Ono setum ngono. Lho, lek mulya aja mlaku cek gelis. Lho ya kan iki. Mlayu wae cek gelis. Ya, Pak. Mlayu wae cek gelis. Teko omah melet aku lan. Iki lho. Oh, Apa iku? kari belum tok iku. Ayo, Ya, ya. Wah, dais ya aduh lek menawar karo arek iku. Lah aku ndek utang iki ya barek mangkane wong iki kerem. Sumpah aku iki nandi enake golek objek nandi. Kulak sembarang rugi ae arek. Pringisi. Loh. Kak pernah ngomong sing kenal apa pringisi iku. Lah iku nek omongi wong Jawa iku apa aran iku? Permisi. Lah iya cocok mek contonge beno iku. Mano kacang wae ana contonge wae. Teko ndi, Kak? Teko ndi? Aku tole awake benu. Oh, nek benu, nduk kali bokor benu. Benu sop ya. Benu anu bojone Mbak Su iku ya. Lho, aku kan tole bojone bakso, tole benu. Awake benu. Benu melok tajab. Armada kono nduk Malang. Tole awake benu iku awakmu, awake kono. Oh, goleki peno ngono ta karepe. Iya tole benu. Ngono ya penu, Kak. Iya nek kapan wong Jawa iku beno, tapi nek kapan wong Madura gak iso ngomong beno iku. Lah iku mang. Iya kebrojo Dik. Ana parli ta? Ana parli. Nek parli gak iki gak dodolan. Parli biyen ngerombeng, Dik. Ya. Saiki gak ngerombeng, Saiki Dik. diwalik ya gak ngerti. Perlu Kak perlu. Oh iya, aku iki ana perlune ambek awake beno. Saiki lak ngetan, Dik, yo. Lho ngulone Kak. Ngulone. Ngetan panas ya mong gak enak lho. Lho saiki awake beno iki cak ngetan iki. Nah, urung ngetan iku buntu gange. Ngeten iku lho goblok Oh, ngeten. ngeten ah. Oh ngomong ngeten awake beno iku gak. Lho, lah sampiyun ya napa? Iki sing dadi Madura iki sapa, Dik? Wong sing dadi Madura aku, malah beno sing ngomong Madura. Terus ya apa sih Kak? Genah iki apa? Iki- Barang sing dhisik kaya apa? Iya barang sing dhisik tak jaluk ambek aku. Lah barang mau pernah Lho gak gak seneng? barane. Apa sih? Lho, aku sakal barang opo tak jaluk kok. Ya sepeda dhisik wae. Oh lah opo aku njaluk sepeda. Lah sing endi? Lho utang beno iku ya opo gak nyaur-nyaur. Ya sing ngene lho Kak, wong jeneng aku iki karo peno lak njaluk salak sih. Salak pirang keranjang 5 keranjang. Terus sawo 6 keranjang ya. Iya. Terus apukat. Lah iku belum iku. Lah iya iku tak dol nang pinggir rembong Kak. Ana prau tuh nyasar. Dadi gale pelari diplarisi prau tuh cemet kabeh campur lemah iku. Dadi panganan iki wis campur lemah ditobro prauto. Iya Kak. Saiki wis entek iki yo. Entek, Kak. Yo susur, Dik. Oh. Oh, apa ayo susur. Ngomong subur. Subur. Apa kowe subur? Lah Saiki ya apa tak jalo duwike? aja-aji piro sih Kak? Lho iku nek aja-ajine gak akeh, Dik. Mek piro wis 3 juta. 3 juta, Dik, titik. Ini lho Kak, menawa iku periksa nang rumah sakit jiwa. Lah, apa, Dik? Barang wis 11 keranjangnya 3 juta iku lho. Barang ya apa? Lho. Iku tak kira-kira ono lek 50.000. Terus utangku sing dhisik piro? Sing dhisik iku utange 30.000, Dik. Aku njupuk wedhus meno piro loro ya. Terus loro iku tak gawe sewidak, Dik. Terus kucing iku 4.
Kucing papat iki kok imbuhe, Dik, ya. Lah apa kucing gak kreken, Dik. Oh, bae diregani pisan. Kucing iku biasa sing nyapek kucing iku Sulkan Seno. Wis ning kucing arane Dambis ya. Dadi lek digonggung kropyuk kabeh ana kira-kira Kok digonggong kropyuk iku remek, Dik. Remek. Digonggong kropyuk iku wis 20 ambek 90 150. 150. Saiki kono ana dhuwit pira wis? Saiki iki ana dhuwit mek 40, Dik. Ya iku tak silit dhisik ya. Dadi tak silit dhisik iso tambah dadi 190. 190, Dik ya. Iya, tak Ya silit. iki dhuwit penaka 40. Iya. Dadi 190, Dik. Iya, Dik. Aduh endi aku patenono. Oh, perlu aku turun nyaur saiki njaluk dhuwit maneh. Gak ngono, Dik. Lho, Kok melot, Dik. Aku blo celuk Dik. Aja guyon lo. Ya wis. Telo aja guyon lo. Lo aja guyon. Wala bojo. Iki lha apa mundur-mundur iki? Lah peno mecicil ambek aku. Ya Kak aku dhewe ngerti sur meja ono ulane. Iya. Aku wis gak nek gelung peno wis carane. Lah wae peno wis seru Dik. Ciriwanti lelewa ginawa mati. Iya terus ya Dik. Iya kapan peno bongko? Nek kula kilono aku bongko. Wis gak nyaur wong dibongko-bongko. Guyon Pak, guyon. Wong lek tegang terus gak guyon lah akhire gegeran. Iya. Geger gak perlu. Kapan peno merunu? Heh? Kapan peno merunu? Ya ni meni. Lo meni aku mrini. Meni wis mati Dik. Peno cok marani meni saiki meni. Wong dhek dhewe gak epleng ngomong gak karo-karuan. Epleng iku apa? Kapan peno mrono ngono lho. Iya lah iya nek kapan wong Jawa peno mrono wong Aku, kula mrono. aku janji. Aku janji Janji mrono. ki omahe iki Dik gubeng. Sopir ra iki janji. Dari saiki nang Sumatera. Kak, tetep lho kono, dulure kalian. Janji sopir. Enak iki didrong-drong ya kono. Cok guyon. Oh. Cok. Cok guyon suarane cacak wis nitek. Ayo kapan Dik? Ya wis ngene. Ayo pesek Dik. Peno pesek ya. Ya ditunjuk dhisik cek pesek. Lho iku lho pesek ku duwe iku lho ndi? Pesek. Iya ndi. Enggak iso cara Madura dadi Madura ngono. Iso Dik, tapi omong keslega Dik. Ya wis dina Sabtu. Sabtu. Aku teko rono. Aku saiki tak obat dhisik. Aku tak obat dhisik. Kono ku mati tak kaso. Tak golek slegrengan. Slegrengan iku apa? Tak golek dhuwit engko tak terno nang nggon peno. Oh, trek kebyek iku. Arane wong saiki kudu kebyek iku. Ya sembuh karepmu tah ngomong. Iku carine wong. Ayo Dik saiki trek kebyek iku lho apa arane? Golek slegrengan cara nggonku. Yo iki carine kapan wong bahasa Indonesia trek obyek iki. Iya wis. Yes, balik ya Kak ya. Sip Sabtu ya. Sabtu sore jam piro Dik? Sabtu sore akeh kancane. Awake bener ki ngacak manyanyi. Oh, Sabtu sore. Ngacak manyanyi bener. Loh, masih aku manyanyi wong suaraku mardu. Iya, secene suaraku grogot. Ya jam Ya, pitu. jam itu ah. Ya, Sore apa esuk? Jam pitu sore esuk Dik denek. Lho kok sore esuk ya? Ayo gak iso esuk sore. Ya sore Kak ya. Iya. Aja lali. Ya tak malik Dik ya. Tak malik. Wah kon glondong bangga. Malik iku Dik. Balik ah. Yo padha ae mek malik. Iki metu teko ndi rek? Kak. Oh ya sik tengen iki wong. Lah apa nak celak-celuk? Krungu ah. Heh? Krungu. Nah, rumah sana tublak bener. Yo krungut. Iya ya. Cari guyon. Heh? Cari guyon. Sik iso ngedung sik Kak. Heh? Iso ngedung. Lho nek ketung aku Sik. ate gelem ngitung Dik. Tublak bener. Masa kepindu. Sik kepindu. Tak ngitung ya. Iya. Lah kacamu ni Dik sengkari. Kono kakean man wajan Kak. Apa makan wajan? Sik, coba sik. Masih aku lak iso cara Madura sik. Kene jula-juli sik. Iso Dik iso. Iso ah. Iso jujur-jujur. Sik, tabun Dek. Sik. Nah. Jujur iki. Aku Dik. Apane wong Jawa? Jawa ya apa? Iya, cuma jujur-jujur. Tarik. Apa iki sik? Sapa sing ditarik? Kamu ngono tarik suaramu. Suara gitu bisa. Aku tak hitung. Kok jangan ngomong aja tak hitung. Itu apa Kak? Itu apa Kak? Itu cara Madura. Cara Madura ya? Lah wong aku mek wong Madura. Iya, itu cara Madura. Kok gak ngomong Dik? Kak. Tak hitung. Heeh. Asik apa Sing enak. Iya, iya. Tak hitung Dik kok gak. Eling-elingen Kak. Iya, sampai lalu.
sebab Canggih ketung pernah tak ngomong, mangap cak ngomong. Kini tak mangap pun orang-orang ini pasti. Melebu cangkem sangat lo sarapan. Cok ngomong dia tak ketung. Sepale rumah sakit kanan. Pale waktu dokter, capek nabut di jodoh. Jare enak suarane. Tak gampang le jadi reng laki. Pale wong mulai pinter cari mesejo le. Apa saya saiki wae penuh. Iya. Bless. Pale tu ngetong apa iku? Ngetong terus apa iku? Bless. Ngono ukarane. Yo terus-terusane yo. Terus melarane wong. Aduh bingung ora musuh kakak. Terus. Ono terusan. Ono mesti ya. Iya. Pasar aja penapa. Alewo. Barang anteku anak batok lagu aku namanya Jola joli sarung barongan luwe sare keke selekore kakak apa duline bojo barongan Pantat direng lake yo jak tak bener nyarena pase kaya kodo dek kartolo awak aku tak balik nek. Aku tak balik. Balik ya balik ah. Aku iso lali ya. Utang penon gawe. Kena jula-juli iso ya. Wis enak jula-juli. Jula-juli iso tapi suarane Dik. Jamu nang nggonku mben. Loh, coba apa Dik? Lho, ono ya. Oh iya, Dik aku njaluk tolong Dik. Golek oh ya. Aku njaluk tolong wae peno. Golek sisiane pring petung ya. Pring betung. Pring petung. Iya Dik. Terus golek apa engkes ya. Kes piro kabeh Dik? 5 kabeh. Iku diceplok apa diuntal urip Dik? Diuntal urip ya. Gak, engkes engko ditunu. Ditunu. Oh, mati ya. Dipek awune. Terus nguntale dibuntel wong patrol ya. Terus cari dicampuri deplokan beling ya. Oh, tak tutuk apa ya bener. Kak, walang kekek iso. Walang kekek. Perune apa iki? Perune ana tim dadi gak ado-ado ngono. Awake penuh iki parsemon yo. Kocone walang kekek. Iya. Walang kekek, walang kes. Walang apa iki? Walang kadung. Ono Dik. Walang bongko. Iya. Walang kayu. Iso. Iso. Sik tarik nggih. Sing ditarik apa Dik? Ya iku lho, can iki lho kaya. Oh iya iya. Oh sing manyanyi iku. Iku manyanyi. Ya dadi ku menyanyi. Ya manyanyi dhisik Dik iku. Kapan kon menyonyo? Iki ditarik teko swara. Iya. Awas rungono Dik. Cacing. Oh Dik. Kak, kono jare iso ngono iku. Lah iku ditak apa apa? Oh, ngene lho. Iya. Catot. Lho Dik. Dik. Oh iya ya, iya. Capil.
Cadem. Tarik desi sih penuh dik. Gandeng ya. Penuh sih tarik dik. Canting. Canting iki. Cantingi Solikin. Bisa. Cantingi Solikin. Ya. Tarik disi. Canting. Canting. Iya. Jali. Ya. Durung ayo senggaan kok ya iyo. Oh, Paman. Gendem dik. Wong bedak. Apa iku wong apa dik? Wong bedak. Wong becak. Kawur ae kok. Apa? Wong petak. Wong bedang pangkalan kali. Ya pangkalan nang. Pangkalan kali. Apa pangkalan Juanda? Oh, berarti betul kok diceluk kran. Wong dadi betul diceluk kran. Ah jeneng masuk kran. Iya. Iso ya bener. Putung dengkule. Ngawur ae. Apa? Potong buntung te. Nuruti peno gak cocok blas gitu kan. Putung wote. Ku kenapa wote kok putung? Wis kabotan sing nyabrang. Putung wote. Putung karo wong Yesus. Putung wote. Enak terus. Ah senggepu teng atine. Iku sing kari kemang suarane nambas, Dik. Iya Kak wis Kak. Wis, Ya. aku brebes mili, Dik. Tak balik ya. Ya. Ini penontes suara. Jam 7 sore ya. Ya jam 7 sore. Jam 7 sore dolan Iya, sama peno. Karepku cek lali utangi ngono. Ah sing penting iki mulih nang desa wis. Urip nek kaya aku iki masalah sing darane urip mampu ya cukup. Iki sing darane urip bahagia. Mulane sing darane wong urip gak perlu geger, gak perlu ate ngrasani tangga kono kene gak perlu. Sing penting ngatur rumah tangga dhewe. Sebab iki kabeh ana paribasan kok. Aja sok nyaponi latare wong liya, nek latarmu sik rusuh, mulane didandani omahe dhewe. Pemane delok bojoku iki masalah wis lah temen kok sing darane wong wedok nurut ya bojoku iki mang. Dik. Apa? Ya ta. Ngomong apa sampean iki? Ngomong Jawa, Dik. Ning ngarep gremang-gremeng dhewe iki lho ngomong apa? Ya. Ngrasani sapa? Yo gak ngrasani tangga, gak ngrasani wong liya, yo ngrasani peno bare aku ngono lho. Apa sih rumah tanggane dhewe iki lho apa? Iki sing darani rumah tangga harmonis, Lah iya. stabilisasi. Iso ngomong stabilisasi. Lah iya sing darani urip langgeng peno bare aku iki. Hah? Kabeh tangga-tangga ki ngrasani jarene rumah tanggaku karo sampean ki wis tentrem. Iya, Ancene lah kurang apa anak wis nurut. cuma ana kekeliruan siji. Apa sih? Kon gak rumangsa kon. Apa kliruku kula? Mulane ayo padha ngemong pikiran dhewe.
Peno ya tak mung aku ya omongen. Lah ya apa? Kok ate tak tuturi peno kok kuwatir muring-muring, gak tak tuturi ku ya apa peno iku. Aku lah bojo sampean, lah timbang aku nek dituturi wong liya lah untuk sampean tuturi apa Iya, kan bojoku sapa ngaran gendak aku. Kok ngawur ae kon niku. Lah ya kliruku apa? Wingi aku lak ngomong ta. Ketiga, Dik, panas-panas. Aku gekno jangan kunci sambel bobor. Ngerti asal bobor? Gak ero aku sambel bobor iku lho apa wong wingi wis tak pecelno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e, pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu diceplok gak ngono carane. Ah ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kono tak jijik aku niku. Lah jublang Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceploten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngono ngerti ya. ta, ya meneh sih tak gaweno. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya no. Terus kon buka geger yuyu kon kayak sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketut yuyu teko gerdu ngono. Ngawur ae kon. Oh, arek kok. Tambah tuwek model-model menung-menung kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedone gak angetno, segone gak angetno. Masa sih aku ki sore yo masak terus e, Pak. Lho ya mesti ngono sih. Tambah tua untu tambah goyang. Tambah tua untu tambah pokak. Mangan ya ngono bar empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Delok empuk-empuk. Tapi omongmu nek kadang-kadang prikik omongmu kok kadang-kadang. Offside omongmu kadang-kadang. Mulai. Dengke uang lho, mesti kok bantahan. Oh, didengke wong. Aja arek ngomong soal ngono. Sing penting ayo ditoto anakmu iki. Pancene anak wis sakmono gedene kok wong tuane bantahan ae iki lho. Umure gak sepiro tapi wis poel anakmu. Kalah untu. Lah iya. Pak sampean kandhani Pak arek lanang kok mari meneh goceng arek wedok ngalor ngidul. Lah iya kelutusan. Lah iya. Sekolah wis gak nutuk, liyane keluyuran. Nek anak dirasani wong ku ya lara atiku, Pak. Aku ya ngono, aku ya isis. Isin aku ngono. Ayo lho becik Tambah sampean isis kandhani. Lah iya, ati anak-anak lanang. Ayo anak lanang ki tanggungane wong tuwa lanang kono. Bener ngomong wong tuwa, anak lanang apa jangkae, siji bare anak wedok. Anak wedok dawa rambutnya cekak pikire. Lah arek wedok ngerti iso bantu wong tuwa lemes. Tapi munawar enggak. Udah ureh-ureh liyane boros sitok ae. Mulih nggo arek wedok, kewer. Iya. Mboten, Cak. Mboten, Cak. Kula, Cak. Irung ilang dinane iki kok. Kokro kaya. Wong tuwa lho kok ya ngancam ngono sih. Menit tuku ragi 2 kilo. Kayak apa? Ayo diragi untune. Gak mak. Bapak iki panjenengane tak pikirin nyene tambah tuwa. Yang ngrumangsani nek duwe anak Joko. Lah iya. Saking anak sing arep ngrumangsani nek duwe wong tuwa. Lho gak ngono, maksude bapak iku perubahan iku akeh. Apa sih? Gak ngono, suwe-suwe ambek peno iku tambah pencilaan ngene ya apa. Pancene bojo kok. Bojo rene. Lah kudu sing rukun lho. Wingi ana mburi ana nek pawon tarane rujaan mangan nek gak peno lotek ya gak gelem. Gak kon aku iki bayi aku iki. Pancene ngono, bapakmu ngono nyene tambah tuwek tambah cerewet. Rupamu kok cebok. Kon ngono niru sapa kon niru makmu ya enggak niru aku ya enggak. Ben niru Hansip sebelah iku kayak ngono. Ya apa kon? Iki lho anak sampean apa nek Hansip? Anake dhewe diturun-turun Hansip lho. Wah, arek kok tuturane wis kon niru apa kok niku. Gak ngilu kok combo lho bapak. Nyacat anake berarti ya padha karo nyacat wong tuane. Lah apa aku? Nah terus peno iki lho wong koyo sumbune kompor ngono lho bener. Ngene iki. Omonge. Tuturana. Pokoke ya, saiki kon kudu nurut bapak. Detik iki, jam iki, hari ini, hari kiamat. Kon kudu nurut aku. Nek iso bantu nyambut gawe ta apa ngono. Nek omah sing tentrem. Lho, wis gak kurang-kurang, Pak. Iya. Peno winginane dandani kombong. Iya. Iya. Engko tak ewangi ya. Tonggo kalau alok. Iya, Mun kok kurang ajar sih mbek bapak. Iya sawangane ya. Wong bapakne dandani kombong kok nyrawun-nyrawur melok. Kok lancang. Ngalah aku. Iya, ya ngono. Masih peno ya ngono. Iya. Dandani pager. Iya. Tonggo roh. Iya. Ku menawar pinter gak ngewangi bapakne. Roh sila-sila. Iya. Iku gak pinter. Iku anak metel arane. Oh, bedes iki. Rupamu kok rangutan kok niku. Wah niku yo apa? Oh, apa kok remet iki. Wah, arek potoke kok cacing anil ngene takno. Gak ngono, kapan maneh wong wis samene gedene bantu wong tuwa lho kapan maneh. Angger bapakne nyambut gawe kok ditinggal kelutusan arek wedok sing direntengi. Gak mblenger ta? Sakjane ya isin lho mak aku iki, Mak.
Wong isin gak ngono war, wong isin iku war. Maksudku iki tak pancing. Waduh dipancing. Lho gak ngono. Ya apa ya? Ya apa perbuatanku iki bapak iki iso nilai apa gak? Ngono lho, Mak. Hmm. Nek penuh aku wis nyandak wis ngerti. Isi Iya, hati sampean ku cocok. Iya. Nyawiji manunggal karo isi hatiku. Oh. Ancen anakku, Pak, mesti yo Waduh, ngalih aku. Mbuh atine bapak ambek wekku iki urip, wek bapak iki mati. Iya. Omong arek tau belakang karo-karuan omong arek kata to. Sing enggak sik kono omong lha gendeng takon iku. Maksud iki beda ngono lho. Mulane pisan iki kok dadi anakku, menisuk leren wis. Dadi anakku. Menisuk koncoan biasa wis. Saiki dadi anakku, menisuk leren dadi anakku kon, koncoan biasa ngono. ngono. Pokoke penuh kei surat keterangan gak apa-apa. Keterangan apa dengkulmu anjlok ngono? Sapa? Lho, Sapa, Pak? sapa iki? Ya biasa. Lho ngene ya. Ya ngene ya. Bakal yu peno. Oh, arek Monggo kok. nak monggo. Nggih ya sewu nggih. Angger mule masih nggo arek dewok. Arek brewok. Ndek bojo ra biasa. Aduh arek kono plakok. Arek Sampeyan iki wedok. ngomong sing tepak ta. Tapi gopo delok menawar lho gopo. Lah anak lani lho yang ngono iku. Iki sapa iki? Kenalno iki, Mak. Lah, iki bapak. Aku romone nak. Oh nggih. Romo obong. Oh. Kenal Nana, aku Makni Munawar. Nggih, kula Tini. Oh iya. Aku bapakne nak ya. Nggih. Kono cek lungguh kene. Waduh Ya kemedhek. apa sida ta? Lho, ya apa ya? Jelas jadi. Sido ya apa sih arek cek ngetek iki sawangane rek. Dek. Kon sing ngomong, aku rada ya apa ngene ya. Ngono ta? Wis suwe nak kon kenal Dik. Sampun. Anakku, Pak. Mang. Nah, nggih kula niki nggih ana apa sih jenenge wong wedok, Pak kula niki nggih isin mosok digori wari witok mawon. Nah tapi kon iso gak nuntut apa-apa kon. Nah. Nuntut to kon. Lah ya apa kesanggupane Masmu ya apa? Nak ngono. Ya sanjange ajeng dilamar lah kok mbon Lah dilamar-lamar. iki apa jange tak tukokno cincin ayo. Wis pamit ana bapak. Wis. Nyanti kok jak nyanti Pak duwike, Ya. ndi duwike. Kowe nang toko wis ta lah iki. Tak diladeni mangan dhisik ta. Nang toko Mas liwat tok ngono, Pak. Oh liwat tok ya kan iku. Ah maksud ya tuku. Ya tukok ali-ali ta opo lak Ya ngono. apa ge tanda mata. Iya ya. Ayo. Wis ta. pokoknya. Iya ayo. Sampun nggih, Bu. Iya, iya, nak, iya, nak. Heeh. Arek iya manis arek iya ya. Belutung sih. Lah iya Lek potongane dimantu awak dhewe iki. 55 potongane manis ya. Mohon. Lho, duwe. Sopo Pak niku? Man Jamilin, Man. Lho. Rupane koyo suarane beset. Hak, Man. Kok niku yo opo kon lele. Nek keponakan siji kok gak tau muncul lah perpisan kon niku yo opo kon niku. Nyambut gawe kanggo njangkepi urip, Man. Iya. Ya apa kabare? Waras loh, ya apa sebalik awakmu? Ya soalnya pendengar penuh be, ya waras. Pamane gak loro-loro nae. Lah apa lho? Oh, paman gak apa-apa Wis ngono iku, seker-buker. pamanmu. Kak ngono tak delok kok ono sing abuh. Apane sing apik? Ngene iki. Mulai kon, kepethuk mulai kon. Kata pedhok Man guyon, Man. Guyon-guyon wong gerang kon abu-abu lho. Kon mulai nyitak kon. Iya. Mulai nyitak ngono lah nggih. Kak aku eling bapak ini, lak dulur penuh. Lah iya, Ayo. wis ngerti ngono. Rupane ku padha cuma ya kok ganteng bapak karo Ya kacek didik ah mirip pun kacek didik ngono ae. Dadi awak dhewe wong dulur ya oman. Iki ngene nomor 1 aku iki sambang karo peno ya Iya, iya. sebulan lak padha warase. Iya. Nomor 2 aku ono perlune. Oh, ngono ta? Heeh. Lah Kok mulane ngaren perlu apa? Enggak tahu sambang mrene. Ya wong jenenge bolo. Lang bolo ate gak ya apa enggak. gak boleh mulane bolo-boloan ngono. Lah termasuk keluarga aku. Wis gak bolo wis famili ngono dulur ngono lha bolo-boloan. Cara arek-arek kon niku bolo ngono. Lah mulane kon rene iki mang aku diketun kon ono butuhe kon. Ono gaene apa kon? Lo gaene apa kon? Ngene lho Man ya. Iya. Aku lak nyambut gawe lak jeplok ae Man. Nyambut Nyambut gawe gawe apa lah saiki lah san lah. nyambut gawe jeplok ae. Lho gak kono kayune metel aja blok. Gak ono rugi ae Man. Oh rugi. Kulak salak rugi, kulak sawur rugi. Iya. Kulak apukat ya rugi. Lho. Kulak rugi ya rugi. Ya kula rugi. Apa rugi? Oh, arek kok nek ngomong koyo Aku ngono. iki diutang karo wong Madura. Lho. Kok lancang utang-utang barang kon. Iya arane Dulmini. Lho. Sing nom lho kon aja kendel-kendel utang mangkane wong Madura ngono kereng lho lho. Kalau iku utul mini ya jenenge. Wis kali iku luput kali iku. Lho lah iya diutang wong iku kereng. Lah aku semoyo aku dina Sabtu. Lah aku mrene iki ya takon ya nyun sewu lho Man. Iya. Warisan lho sing teko bapak lho Man. Ngene. Tak jaluk, tak dol, tak sorno utang ngono lho, Man. Ngene, kok tak sejarai saiki. Iya. Nek kon takon soal wariso, Lho. sapa? Ngawur. Sapa? Aku mrene iki perlu takon warisin. Atok mriki ta dalok kon lho. Nek ngomong warisan kok iso disasar. Warisan ta? Warisan. Ya takoni aku gak limpat maneh gak selak maneh. Nek pancen wong bapakmu mbak aku dulur,
Lah bapakku mekas. Heeh. Pomo dipomo, warisan iki gak oleh dipecah kalau dibagi. Selagi nek keponakan penuh mang sik durung wayah kancik diwasa. Ngono. Lah nek kok wayah kancik diwasa upamane gelem oma-oma, kenek dibagi warisan iki. Oh, dadi warisan iki gak oleh ngekekno aku, lek gak aku iki suwe rabi ngono. Iya. Lek aku wis rabi esuk sore upamane sore rabi esuk wis kok kekno ngono. Iya. Lah iki apa lah aku ya mosok syaraté kate rabi, Man. Lho iya sih. Lah aku sik durung duwe sir-siran iki. Lho mulane apa sebabe kon-kon rabi. Sebab kon nek bujang mungkin kon boros. Entek. Entek. Lah nek kon nglakoni rabi iso teneng. Oh, Iso dadi teneng. lek aku nrimo warisan lek wis duwe bojoku iso tenong ngono. Penok ya sih. Iku ayem. Ayem. Ngono bisa ayem. Wis aku njaluk tulung karo Penoyo apa carane aku iso nrimo warisan iki. Ngono ta? Iya. Lah ngene saiki diatur ae. Ya apa? Njaluk tulung adikmu ae. Oh, menawar ah? Iya, tulung adikmu ae. Iso nulungi aku. Masalah iso. Lho, lho. Lho. Wis suwe. Sik tas. Sik rentang-renteng. Lho iya iku lho kewer. Dadak akan ditumbasaken ali-ali ngeten iki, Pak. Ya apa? Niki. Lho kliru iku. Loh, monel iki. Aman gak mele lho, Nduk. Lho larang regane 220. 250 trepes disusuki selawi. Iki ngene lho, Pare yo. Iya. Aku mrene perlu njaluk warisan sebab utangku karo Mendoro iku yo akeh. Lah semoyo aku dino Sabtu. Lah aku ngomong karo paman jare, aku gak iso nrimo warisan iku lek gak aku wis rabi. Ngono. Nah, gak duwe sir-siran arek. Arek durung sisiran arene. Iki Yo apa? Iki tambah bener dhewe murine ame. Sapa? Kon di pandangan aku tawano Sapa sih? Karsih. Kasih sapa? Oh, tapi arek wis 40 dino. Wis mari 40 Wong arek sedut kon tawakno. Iya, iya. Ya apa maneh Lah iki? saiki diakal ngene ae ya. Ya Bar. apa? Ya apa, Oh, Pak? iki sik dulur. Iya, iya. Ya, sik family. Ojo sampai si Kartolo iki mang gak nrimo warisan bab utange akeh. Iya. Saiki diatur. Iki pacarmu, ya. Kastini iki, Ya bakal bojoku. bakal bojomu iki, silino adikmu, ancacakmu. Dadi bakal bojoku Disilino kene. peno silihno Kartolo. Iya, ya apa? Wis bener apa peno. Lho iya. Wis. Peno tak aku nek jengkel-jengkel tak tukokno tampar tak jirit. Yo, parek wong tuwek kok wani ngene arek iki. Oleh gak pokro iki lho peno. Gak apa kerapane. Wong bakal bojoku kok disilihno Kartolo iki lho. Sementara wae. Mele ae lho. Wong tuwek kok. Tapi lak Wong ngene ya. Sementara kanggo nrimo iki lho, nrimo Warisan. warisan. gelem aku, tapi ana syaraté lho lho. Ya apa syaratnya? Dadi lilo ah. Iya lilo wis. Kelas Wis kon ngene. iki. Pokok aku iso nrimo warisan syaratnya apa ae. Engko Nah. ayo omongno apa ae. Omongno apa ae? Syaraté ngene. Iya. Nek turu kudu dhewe-dhewe. Oh iya. Iya, wis lah. Oh, barang ngile kok. Gak nek Siji. aku, ya apa Ya. sih iya. Dhewe-dhewe lho Pak Iya, disenono iya, iya. ya. Iya, iya, heeh. Ya. Dik, Iya, ya, War. marang nek wis turu gak oleh ngomong. Oh, ya wis. Terus Ya. bisuan, ya ya ya. Terus minggu ngarep iki Iya. kudu dibalekno. Oh ngono ta. Telu. Ya wis, gak apa-apa lek panjenengan Ngetok, ta? ngono. Iya. Perlune apa sih? Lek wis mari diresmekno dadi manten, terus Ah. nrimo warisan, wis tak balekno nang. Iya, iya, iya. Ngono ah. Iya, Ini perjanjian ngono awakmu gelem ah lho. Ya wis gelem pokok aku iki nrimo warisan tak dol terus tak saurno utang, aku iki wedi. Iya, iya. Lah ya apa perlu seksi kitok apa liyane aku nyerah ae karo. Lho, sing pam- enak kok Iya. desa ono pamonge. Iya. Desa ono peraturane. Iya. Sing enak ayo njaluk saksi Pak Bayan. Ngono ah. Iya. Ya sak karep sampean man. Aku Susul. teh. Susul kenek. Susul. Iya iya. Lah mulane perkara Pak Bayan iku mang disusul kenek, diparani kenek. Iya ta? Ngono. Kanggo mburu waktu. Mriko mawon, Pak, Iya. sawangane. Ayo Ngono, main ngono. Ayo. ngajeni. Bek. Iya, tak iya. tinggal, Bek, ya. Iya. Ayo. wis. Alamu wae. Pak Bayan. Oh, mbek pastol. Pas. Kok Bayan kok mau sampe niku. Lho, lang sinten sampean mboten pastol? Kok kula niki pacul. Kula niki paseman. Oh iya Sampe niku kok paseman. lali sih. Lah gawe ta? Nggih, kula bapakne Munawar. Oh iya. Ngene. Lah kula mriki niki enten rembelune. Ah. Kula mriki enten pentululu. Iya, apa? Kula mriki enten metuntung. Iki lho. Aja atuh tarik. Aja buki tawar kok dikuwar. Aja gopo.
iki ngene iki sik wis padana dhisik bokonge kene. Diwadahi bokong. Iku lho, lungguh iki lho lungguh. Oh, lungguh diwadahi. Bacet bayan iki. Gawe apa iki? Niki ngeten lho nggih. Iya ya. Kula niki njaluk warisan kula sing enten paman niki. Tapi kali paman mboten asal sak napa wekase bapak kula rumiyin. Oleh nrimo warisan, cuma nek kula niki pun rabi. Kasarane kula mboten gadah sirsiran, disili sirsirane menawar dulur kula dhewe niki. Ya iki bojone menawar iki. Nggih jange. Nah sing dadi bojone ndi? Lah niki jange. Oh iki. Bakale tas. Oh, cek bakal. Calon. Nang terus awakmu sampe nang bayan kene iki? Nedhi saksi terus. Oh, jaluk saksi. Saksi. Oh, iya ya. Kertolan kula jak panjenengan. Oh. Nek saksi sak jero omah mboten enak Pak Bayan. Iya. Sampeyan sekseni. Iya ya. Angsal bakal bojo kula disilih Kartolo, tapi enten syarate. Ngomong Oh iya, ya tak seksenane wong nyekseni ae. Aku to apa? Perlu nilak ngajeni kalih pamong. Oh, ngono. Iya ya. Perjanjian kula niki tambah kuat ngoten. Ngono. Nomor 1, Hmm. nek empun bakal bojo kula disilih Kartolo, nek Iya. turu dhewe-dhewe. Nomor 1, bojone awakmu. Mboten maksudnya nek pun disilih bakal bojo kula pesen turune dhewe-dhewe. Oh, turune dhewe-dhewe ya siji. Nomor loro nek pun turu mboten oleh omong-omongan. Nek wis turu gak oleh omong-omongan. Nggih, pas jangkep minggu ngarep niki kudu dibalekaken. Oh, ngoten. Pas Minggu ngarep. minggu ngarep iki Nggih, kudu dibalekaken. kudu dibalekno. Nggih. Wis mek telu iki tok. Nggih. Tak sekseni war. Ngoten. Oh, ngono. Nek perlu kula tanda Ya, tangan setuju. boten napa. Tanda tangan. Terimaken Iya. kula niki napa ngrusui rumah tanggane dulur. Ngono gak ono tanda tangan niku gak enak. Karine akhire kok geger ya. Pun nggih niki tiga nggih, pun. Nek turu kudu dhewe-dhewe, nek turu gak oleh ngomong, minggu ngarep dibalekno. Ya, ya. Wis jelas. Nek ngoten, Par bojomu tak gawa. Iya, iya. Man, Wis. Iya ya nak ya. anu Anu sirsiran menawar tak gawa. Ya Man. kawan. kawan. Pak Bayan matur nuwun lho. Oh iya nak ya. Kawan Iya, kawan. kawan. Bojomu Ya dhewe. apa ya wis. Silakan wis diserahno ya wis katut aku. Lah ya apa? Wis apa sih? Lah nggih, terus sing pun diserahke Nah, ya iya. ngentil. Kok ngomong kamu blakrak nang kidul kali ya. Sementara. Lah iya. Sementara, Cik. lah wis diserahno ta. Masih iya dulu. Masih aku lha apa sih wong iku perlu nrimo warisan. Oh, Ya lah ya. Iya, iya. Bismillah, Dik. Iya ya. Mari nggih Pak Bayan. Iya ya nak. Iya. Enak Ya, ini Pak. lah enak. Iya, iya. Wis. Enak ya apa? Kuat perjanjian. Nah, ya. Enak meneh-meneh ono apa-apa ya iki tanggung jawab penuh mbek aku. Iya, sampe nyakseni kok. Tapi gak oleh geger lho ya. Mboten. Sawise mari apa iku nggawe seksi aku. Dadi awakmu nang nggo omah, ojo ate cawi-cawi aku maneh. Mboten. Dadi nek wis teko omah apa perlune nggo omah, kudu diberesi nggo omah Ya ya. saya Bayan. Hmm. Kula gayo lah. Nggih. Mosok dijarno ngeten mawon. Lho, empun kok Dik. Yen mburimu nenten Iya. belum terkali niku kula damelaken kok. Walah, ayo balik wis. Kula mboten putus sukuan kok. Bener Pak Bayan. Nulung dulur kan elek enak. Iya ta? Tapi tak pikir-pikir ya sing susah aku lah wis jangkep seminggu kok durung dibalekno sih. Kon niku seminggu apa pikun ta ya kon niku. Bapak iki ya apa aku pirang-pirang dina gak arep mangan gak iso turu ya mikirno bakal bojoku disilih tolo iku. Lah nek terus bakal bojoku disilih tolo gak dibalekno aku ngrabi peno ya. Arek iki pelik. Oh, arek kok potongane lola. Modelmu iki lho. Seminggu kok dibalekno iki sik oleh 3 dina. Kon niku kangen tok ae kok apa kon niku? Lho wong ketok meripat dari Pak. Oh, masih ketok meripat ya ndelok waktune ndelok dinane iki lho. Sembarang lek tak sesuaikno karo perjanjian. Iya. Pas minggu ngarep iki kudu balik. Lho saiki Dibalekno. iki wis wayahe balekno kok durung dibalekno. Saksine Pak Bayan. Pak Bayan masuk pamong. Iya. Bapak wisan dadi saksi. Heeh. Aja kuwatir. Nek sampe Kartolo gak balekno bojomu, engko aku nuntut kok. Lho sepisan peno nuntut Pak Bayan, Iya. aku nuntut peno. Lho iya. Iki tanggung jawab peno sing Nek gak dibalekno Kartolo perlu tak unggaran nang atasan. ngono. Tak lapor polisi. Teko kono cek diucut. Cek diuyuk. Cek diuntut. Aja bukti takon iku. Cek bukti takon iku. Aduh, lah ya cek diusut, sampe diucut. Oh, ayo kono. Oh, kono, kono. Apane?
apa, Tin? Apane ya apa iki? Lah ya wong sir-siran kok disileno wong. Ya baba lho. Aku wis kadung mendalem hari. Kamu dalam ya apa cak tolong wis kadung dadi siji kok. Lah aku karepku ben lak njaluk turu karo paman cek digolno dulu-dulure to. Dadi awak iki Sampe ini kok ndredeg kabeh sih. Hawane manten anyar lho hawane. lah ya aku lak wis njaluk kurungan karo Tolong. aku wis pelo kabeh ngene. Iki Masur ati manen cek tales. iki lak wis disano dadi kemanten iki. Terus ya apa menawa njaluk balik ya apa? Lho ya mbo. Ya iku sing abot rek. Lah lek Ya aku apa wis kadung pusing aku. lho lah aku dhewe monggo awakmu njaluk balik, aku ya wis koming. Lah ya makane ya apa terusan iki? Wis gampang ya apa kon tresno mbek aku apa enggak? Wis nemen rek. Aku ya tresno ya. Kadung gumel. Lho. Aku iki gak ngerampas, jane gak ono dodol aku kepengin ngerampas sir-sirane Munawar enggak. Lah Nah, cuma iya. sing duwe akal paman dhewe, karepku lak ya wis ya mburek karo Ya, jawane. Rupane dhek ya wis ikhlas ngono kok. Iya lah, nek gak ikhlas lak gak oleh Ya mesti. iya. Lho, Lah, Man. iya. Aku mbek Sampean man, aku nyeluk man ya saiki ya. Iya wis paman wis. wetes ya rek. Lah ambek Munawar ya nyeluk Ode, dadi Kalau aku pase, Kok saiki nyeluk aku apa? Dek. Bapak, apa? Apa? aku suntik di sini. Nyuntik busimu aku niku. Yes, piro-piro man awak dhewe dadi manten anyar gak ono alangan suatu apa. Iya. Oh, tabur apa mulai. Sing tak jatuh sebab manten anyar iku akeh alangan. Iya. Nomor 1 kale meta-metu nang ndi-ndi. Iya. Oh iya. Dadi 40 dina kudu ana omah. Iya. Jadi lek ana apa-apa lak gak sampe dipaido karo para pini sepuh. Iya. Soale kemanten anyar yo sirikane gede Pak sakjroning 8 dina ya lho. Ya. Iya. Pisan ya nomor 1 sirikane. Nek ana terminal gak oleh hutang-hutang permen di kono. Ping pindho gak oleh nubruk prauto. Ngomong apa ae. Oh, utang permen barang kok dikocakno. Lah lek ngono enten ana kene man karo Munawar aku tak nglencer sik nang Malang. Lho, sik. Kon nang Malang malah kapan mulimu kon? Apa nang Watu Agung kon? Iya, Gak ngono pamit penen nang ndi? nang Malang. Kate metuki bari ya kuwi. Kon nglencer mbek bakale bojoku kon gak merono. Teng Klojen. Iya. Nang Malang. Nggih. Bapak, Apa? pengasane kademen dadak. Ya Lah, apa? lah longgo-longgo sik. Gak urusan iki ya balekno lho. Lho, balik apane? Lho, Aja guyon ta. iki lak melanggar perjanjian lho. Balik Iya. nopo? Balik nopo? Ya, Lu ngomong apa kok niku? Wong iki aja ngrusak pagerayu. Wong Iya. lek kadung rukun aja atik misahno wong iku elek. Kapi, Gak oleh. kapi, Wal. Lek wong ndapukno oleh tapi lek misahno iku Lho, gak kapi oleh. iku. ya sing misahno sapa? Lho lah dibalekno apane? Ya, bakale bojoku mah kon sile. Lho, gak ngono sing iki apa sih iki? Urusan kapan sih iki monggo? Masalah. Iya. Urusan kapan ya sing kon lho? Bapak, Apa? sing bener iki Kartolo sing salah aku ta Pak iki, Pak. Masalah prosoku sing bener Kartolo prosoku. Wis ngene ya apa sih undang-undang sing dhisik ya Ya, apa? ngomong undang-undang. Nomor 1 nek apa? turu, nek turu Kongkon? dhewe-dhewe. Nah, nek turu pancene dhewe-dhewe lek wis turu. Dhewe, ampun turu. Lek wis turu dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe. Iya, turu ae. Iya. Iya. Lah lek durung turu, ya wis pikirin dhewe rek. Manten Jenenge aja. Ya, yo kamu, nomor loro. Ayo, nomor loro, ya Loro. gak apa-apa. Lek turu gak oleh omong-omongan. Iya, Bener. Lek wis turu ya gak ngomong lah turu. wong turu ae. Wong turu. Lah lek durung turu, Melek. ya sak bajek wong jare manten aja. Ya guyon barang. Ah, nomor loro, Ya nomor telu telu. barang, ya Iya. jiwit-jiwitan barang. Iya. Aku ya nganggur Pak iki ya. Kamu nomor telu. Nomor telu. Nomor Seminggu telu. dibalekno. Minggu ngarep kudu dibalekno. Iya. Minggu ngarep. Sampai masa ngomong seminggu. Wong minggu Enggak. ngarep. Minggu ngarep ya seminggu iki minggu. Pokok tahun sampai tahun 3000 lah akeh minggu ah. Minggu gak minggu iki gak Lho, minggu ngarep, minggu maneh. Minggu Wah, akeh maneh. minggu maneh ku Wah akeh. iya, Wan. Wah iya, Wan. Wong salah kon ngomong lambe gak kon toto ngopo. Salah kon nek ngomong Kok lho. iso nyalano aku iki lho. Seminggu, 7 dina ngono lho. Lah, minggu ngarep bare kon niku. Iya. Lah iya, Dik, lah bener ah bisa. Waduh, etes Dik. Pase. Ali-aline sepuan balekno. Ya apa rek? Iku tanda mata. Ali-ali ngene dijaluk maneh. Ya iki lho gak arep aku. Ya apa kon niku? Masih ngono ya. Yun sewu war karo paman pisan. Aku gak tegas kok ngapik pacarmu yo enggak. Rapas yo enggak. Lah pancen iki karepe paman, lah rek kadung mendalam. Lah aku nu gak apa-apa. Tapi lek umpama tini dipeksa balik sampai bunuh diri. Ya Pak. Apa?
tarine Pak Sekjen. Ya salin. Ya lho. Apa Kon sih? wis seneng sih mbek Tini. Lho lek aku ngono kari nari kono lek kono iya ya Iya tak apa tarine sakno. ya. Lek aku- Soale kon ambek aku dulur. Lek aku lek ngono tengah-tengah kuwi. Ya, Dik. Apa? Lahir batinmu ya apa kon ambek Kartolo saiki wis tak kerbak kon. Aku ta? Iya. Wis cinta. Cinta? Cinta wong jenenge 100%? bojo. Wis nemen. Bapak. Apa? Apa nih Pak? Wah, nek kalekno. Kon kabeh ya sih kan iku. Aku iki ya apa, Pak? Repot kon iku. Lah gak uman terus, Pak, aku iki, Pak. Mulane iki Iya, tak iya. pikir bener ngono ya. Iki famili barek kon. Pernah tuwa Kartolo. Iya. Sing penting wong tuwa kawin dhisik, adikne engko-engko. Mburi-mburi. Iya, mburi-mburi. Man. Ngono lho. Kok songkok-engkok kok. Iki duduk jodoh sampean. Mana ngene lho, Pak. Iya. Sampean niku ya wirawiri nggawa arek wedok gak nyang diresmekne iku digunum karo wong. Iya. Seneng ndang dirapi. Ngono lho. Pancen iki duduk jodoh peno mbek. Aku lho gak ngerampas lho. Iya, iya, Tak iya. njaluk lho, ojo Iya, iya. dicontoh masalah iki. Iya, Lho, iya. gak cuma Apa-apa ya lah. jodoh ibarat pasti dadi gak kena semono. Ngono lho ya. Aku ya gak apa-apa, perkara kon pek saiki aku wong ngalah. Iya. Iya. Yes, tak serahno kon wis. Ya selek ngono. Wis ayo rundingan nduk jero Ah. mangan dhisik ya. Ah. Nek ono salahku ya njaluk sepuro ojo sampe iki mendol mburi. Oh, iya, iya, ngono. Ayo, Mendol wis. mburi lah. Gak enak. Ayo